ibadah. Fa'dhamul ibadati mongko te luwih agung-agung ibadah apane faidah dan faidah. Hiya ya faidah iku afdhalul ibadati luwih utamane ibadah. Iku afdhalul ibadati luwih utamane pira-pira ibadah. Wadhalika te mengkono-mengkono faidah iku ma'rifatullah ya azza wa jal, makrifat maring Allah azza wa jalla. Utamane paling ibadah nggih paling dekat dengan Allah atau makrifat maring Gusti Allah paling utama. Orang yang sudah makrifat salate, puasane, apa-apane niku pasti pahalanya lebih tinggi daripada puasanya orang yang tidak ma'rifat maring Gusti Allah. Wal imanu ta iman. Alladzi ya iman huwa kang ta alladzi ku syartun dadi syarat. Fi kulli ibadatin ing dalem saben-saben ibadah. Sedangkan syarat utamanya adalah keimanan. Arab ngamal apik, ngamal bagus apapun nek ora iman ndak sah. Makanya paling utama iman, modalnya itu iman, syaratnya. Ana wong kok nglakoni salat ora diterima karena ternyata ndak iman. Lah ngapa salat ora iman? Sedekah akeh banget, tapi karena tidak iman maring Gusti Allah, buat apa? Fa innallaha mangko temene Gusti Allah iku la yurdihi. Teman sedene Gusti Allah iku la yurdi ora ngrito akan Allah. Gusti Allah ora rido apa ngibadatu kafirin, ngibadahe wong kafir. Ngibadahe wong sing ora iman. Wala yaqbalu lan ora nrimo atau ora nampa sapa Allah lau maring kafir sing ora iman. Ora nrimo ngamalan ing ngamal perbuatan, ngamal soleh. Ngamal solehnya pun tidak diterima. Fa'in sukhtahu ngen fa'in nasukhtahu mongko temen setune bendune Allah ngalehi ngatasé kafir iku sarmadun selawase wala yulhikuhu lan ora nusuli ing kufar wala yulhikuhu lan ora nusuli ing kafir wong sing ora iman apa afun pangapura wala yasubu lan ora nyampuri ing kafir apa ridon ridho wala yutasawwar lan ora den gambaraken wala yutasawwar lan ora den gambaraken ma'adalika sartane mengkono-mengkono layur dihi apa korbun keparak lah syarate wong keparek maring Gusti Allah ya iman. Nek ora iman kok arep ibadah napa mawon ndak diterima karena ndak iman. Pertama iman maring Gusti Allah. Alane wong ibadah ya karena iman. Nek kok ana ibadah ora iman ya resah. Sama seperti syafaat. Syafaate Nabi niku syaratnya iman. Kok ana wong kafir maca selawat ndak sah. Ndak sah kan ora iman. Dadi ana wong sing non muslim membaca sholawatnya baik. Ana wong non muslim baca Al-Qur'an, membaca Al-Qur'annya baik, biarpun baik sekali. Tapi karena tidak iman, nyong ora percaya karo Nabi, ora percaya karo Gusti Allah. Kok maca Quran, maca sholawat ya ndak sah. Karena ndak ada imannya. Walidzalikal karena mengkono-mengkono la yatasawwaru tidak bisa digambarkan bahwa tidak akan diterima orang yang berbuat amal baik tapi tidak mempunyai iman. Ngibadhe wong ora iman ya ora diterima. Qala dawuh sapa Allah
Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Innama yataqabbalu angin pestine nrimo sapa Gusti Allah minal muttaqin setengah saking wong kang padha takwa kabeh. Yang diterima ibadahnya orang-orang yang bertakwa, orang sing wedi maring Gusti Allah, sing iman maring Gusti Allah. Al-Maidah ayat 17. Ailadina tegese wong akeh. Ailadina tegese wong akeh itaku kang padha njaga. Sapa alladina al-kufra ing kufur. Wa manahum lan ora nyegah ing kufar. Wa manahum lan ora nyegah ing kufar apa ayak bala yen nrimo sapa Allah. Apa ayak bala yen nrimo sapa Allah minhum saking kufar. Nrimo nafaqatihim ing pira-pira nafaqah kufar. Nafaqatihim ing pira-pira nafaqah kufar. Illa annahum angin temen sedene kufar iku kafaru padha kufur sapa kufar. Iku kafaru padha kufur sapa wong kafir niku billahi kelawan Allah wa bi rasulihi lan kelawan utusane Allah. Faminal ibadati mangki tetep setengah ing pira-pira ibadah. Faminal ibadati mangki tetep setengah saking ibadah mau ta ibadah. Bakhtasu kang tertentu apa faidatu faidaima. Tertentu bil mukallafi lan wong mukallaf. Kal mukallafi kaya dene wong mukallaf. Ana maning ibadah sing syarate kudu mukallaf. Nek tadi syaratnya ana iman ya. Syaratnya ana iman. Kemudian ada yang mukallaf niku wis balik. Kasaumi kaya dene puasa. Puasane bocah cilik ya diterima. Ya sah saja. Tapi belum kewajiban sebenarnya. Kasaumi kaya dene puasa wal haji lan haji wal umrah lan umrah. Wal i'tikaf lan i'tikaf meneng ing dalem masjid. Meneng niku zikir, ora meneng turu. I'tikaf niku menenge meneng ingat maring Gusti Allah, zikir, wiridan, i'tikaf. Salat. Wa min halen niku tetep setengah saking ibadah, mau ta ibadah ya ta'adakan brentek apa ma. Ya ta'adakan brentek apa ma al-mukallifa ay al-mukallafa mukallaf. Ya ta'adakan brentek apa ma al-mukallafa ing wong mukallaf. Puasa, haji, umroh, brentek zakat umpama ini zakat sih boten anu. Kas sedekati kaya dene sedekah. Wal kafarati lan pira-pira bayar kifarat. Kalau zakat yang sudah mampu dizakati, kalau ndak ya ndak berarti biarpun sudah mukallaf. Kecuali zakat fitrah, kalau mampu membayar zakat fitrah bayar. Wala qadri ta'dilan ing atase kira-kirane brentek. Tapi brentek niku menyebar. Muta'addi lazim. Nek lazim niku ora isa menyebar. Nek muta'addi niku brentek. Yakunu kang tinemo apa al-fadlu keutamaan. Wa kadzalika lan kaya mengkono-kono ala qadri ta'addi Kitabus sholati utawi kitab kang nerangken tentang sholat. Kitabus sholat iku afdhalul utama, iku afdhalul ibadatil abdani. Luwih utamane pira-pira ngibadahi badan. Luwih utamane ngibadahi badan ba'dal ma'rifati ing dalam sausai ma'rifat wal imani lan iman. Kitab sing nerangkan tentang sholat niku utama setelah
makrifat dan iman. Wong si iman marifat. Nek marifat paling dasar kan kabeh ibadah niku lillah. Maka inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup saya, mati saya, inna sholati, sholat saya, wa nusuki wa mahyaya. Makanya nangaring sholat niku fardul maghribi salat lillahi ta'ala terakhir, lillah niku. Lillah itu kan kepada Allah, harusnya mengenal. Saya sholat kok kepada Allah, berarti kita harus mengenal siapa itu Tuhan, siapa itu Allah, kan gitu. Oleh paling dasar niku wong makrifat paling Gusti Allah nggih lillah niku. Terus meyakini betul makrifatu billah, mengenal siapa yang untuk siapa kita ibadah, ya pada Allah, berarti makrifat. Siapa itu Allah? Siapa itu Allah kan? Terus iman, mengimani seluruh jiwa ragane. Makanya ketika kita ngibadah niku karena Allah, mengimani juga, setelah itu napa sing afdol nggih? Bentuk ngibadahe yaitu salate. Liarna faidatiha krana temen stune faidahe salat iku tangkosimu kandum apa faidah. Iku tangkosimu dadi kandum terbagi apa faidah ila mukhtasatin maring tartamtu, ila mukhtasatin maring tartamtu bil musolli kelawan wong kang salat, wa ila muallaqatin lan maring faedah kang gumantungan, wa ila muallaqatin lan maring atau faidah maring faedah kang gumantungan billahi kelan Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Terbagi yang tertentu kepada orang yang sholat, untuk diri sendiri yang sholat itu, terus bergantung kepada Allah wa rasulih. Sholat orang golillah ya rasah. Wa jami ahlil imani lan sekabiane ahline wong kang iman, wa jami ahlil imani lan sekabiane ahline wong kang iman. Fama ta'alluquha mongko ana pon gumantungane faidah bil musolli kelawan kang salat. Gumantunge salat niku kepada orang yang salat. Fama mongko iku perkara fiya kang tetep ing dalem salat. Bayane minat du'ai saking donga bil maslahati kelawan kemaslahatan. Yaitu yang pertama, yang faedahnya untuk orang yang sholat itu sendiri adalah doa kemaslahatan, kesehatan, al-ajilati kang gege, yang spontan, yang seketika itu, wal ajilatilan besok niku ngajilah niku sekarang, kalau ajilah itu akan datang, ajilah niku panen akan datang. Wa tasrifu lan mulyakan musolli, wa tasrifu lan mulyakan musolli wong kang salat, mulyakan fil munajati kelawan bebisik, fil munajati kelawan bebisik, fil munajati kelawan bebisik. Bebisik niku nggih seperti berkomunikasi. Kepada siapa ya komunikasi maring Allah Subhanahu wa taala. Kaya dene esuk mangkat kerja, mangkat sekolah. Akhirnya bergelut dengan dunia. Akhirnya kentong duhur kon sembayang, kon madhep maring Gusti Allah, kita niku kembali menjadi hamba lagi, hambanya Allah. Munajat, salat, madhep maring Gusti Allah. Dan ketika setelah salat duhur, ketika kita kerja, wis semangat lillahi ta'ala malih. Jadi kita diingatkan dalam sehari 5 kali niku kan selalu zikir maring Gusti Allah, ingat maring Gusti Allah. Dalam kita bekerja, dalam kita bergaul, dalam kita dimanapun tempatnya, men selalu nganggo hukumnya peraturannya Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan dicas niku, dengan sholat. Jadi sholat niku madhep maring Gusti Allah, munajat.
hatta qala singgo dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al musalli te wong kang salat iku yunaji bebisik sapa musolli robbahu ing pangerane musolli. Ya Kanjeng Nabi dawuh orang yang salat adalah sedang menghadap, berbisik kayak sedang berbicara. Allahu akbar, madhep. Waalaikumsalam. Wa ma ta'alluquha. Makane yunaji niku bebisik niku nggih yunaji. Niki membutuhkan jenengan lagi madhep karo dipanggil gurune madhep. Awake yo madhep. Pikirane yo fokus nang aring ngarepe gurune. Wong dipanggil sih. Jenengan panggil, sini maju mengarep. Nunduk niku dengan sopan. Kemudian seluruh akal pikirannya fokus apa yang mau diucapkan oleh guru jenengan umpama 5 dina ora mlebu dipanggil meneng bener ndak masuk nggih mboten mlebet kenapa karena sini dipanggil jenengan fokus pikiran. Jadi ketika jenengan dipanggil orang tua, dipanggil guru, bisa fokus seperti ini. Maka ketika jenengan dipanggil jenengan Gusti Allah lewat azan salat, ngene iku khusyuk madhep nyong lagi madhep maring Allah Subhanahu wa taala, yunaji. Maka hatinya pun hadir. Apa yang diucapkan pun hadir. Kemudian syuhudul akal, akalnya pun ikut hadir di situ ketika kita sholat. Yaitu ketika kita sholat bahwa kita ini memang benar-benar sedang dipanggil oleh Allah. Khudu'ul arkan, tubuhnya nggih ora gerak-gerak kecuali gerakan yang ada pada sholat, kan begitu. Jenengan dipanggil BP umpama sini meneng nunduk, itu karena jenengan niku arkannya, tubuhnya itu sedang dihadapkan pada gurunya jenengan, dihadapkan dengan guru BP lagi arep domai karena orang tahu mlebu seperti ini. Arkannya juga mengisyaratkan bahwa jenengan itu lagi tunduk. Terus yang terakhir khusyu'ul jawareh, bahwa panca indera ini jenengan fokus di undang BP ya, fokus telinganya mendengarkan apa yang diucapkan kan. Ini adalah syarat-syaratnya orang khusyuk dalam sholat. Akal pikirannya tertuju pada sholat niku, bahwa dia sedang sholat, mengerti bacaan dalam sholat, hadirnya hati juga seperti itu, anggota tubuhnya juga tenang, bergerak hanya pada posisi gerakan sholat. Panca indera juga fokus, panca indera juga fokus pada sholat, entah itu telinganya, penglihatannya, rasanya. Makanya oleh Kanjeng Nabi al-musalli yunaji rabbah. Nek boten kados niku ora sempurna salat. Salat pikiran menganang-anang. Pikiran pasar menapa? Ya berarti salat ora khusyuk. Atine ya pindah mengdi ora. Biasanya nek pikirane belayang, atine otomatis ikut belayang. Lebih-lebih anggota tubuh ora tenang. Rong dina ratus jamaah bareng. Ana silite gatel lah, ana apa meneh gatel lah. Dadi opo-opo wae. Jejere maniki ngapa? Jejere mampune pol. Akhirnya ganggu kabeh dheweke juga ora tenang. Juga panca indera nih. Panca indera juga. Gimana supaya panca indera selalu fokus, entah itu penglihatan atau pendengaran. Biasanya penglihatan, yang membuat lepas niku penglihatan. Makanya ana wong sing seneng sholat niku karo merem. Jadi men orang ngerti apa-apa. Tapi ternyata nek merem niku sing ilang niku akal pikirannya biasanya. Wis kadung merem, kelingan rokok ketinggalan, waduh kayak metu rokok utang sing ketinggalan kejan. Jadi pikiran sekarang. Padahal rokok enak banget. Jadi takbiratul ihram mikirna rokok sampai tekan salam langsung lepat melayu. Jadi patang rakaat mukur
Mikiraken rokok udis niku sing bar disumet. Niku gara-garane merem tapi mikiraken sesuatu niku biasanya langsung cepet banget. Sembayang ku cepet pol. Rasane ku wis ora sembayang. Dadi boleh maca apal ya, tapi moro-moro assalamualaikum ya wis rampung. Bahkan imam juga seperti itu. Dia mau ping 3 ping 4 ya. Anu mikir narokok umpama. Ini kan niku biasa. Niku nek merem biasanya. Tapi nek melek itu biasanya konsentrasinya bisa utuh. Makanya disunahkan ketika sholat itu melek memandang ke apa jenenge tempat sujud. Ya, tempat sujud ya. Nang sajadah kan tempat sujud anu apa jenenge gambar masjid biasanya. Aja sajadah gambare wong. Sajadah gambare wong. Drama Korea pisan, waduh. Pusing ya. Lagi ngerokok, lagi sembahyang mikirnya surah warna. Jadi gini ku, jadi panca indera juga harus dijaga. Belum panca indera juga tubuhnya. Ojo telitikan rangena. Mulai naring Imam Syafi'i dalam fikihnya bergerak 3 kali di luar gerakan sholat membatalkan sholat secara arkan. Kalian naring pundi gontor ya. Gontor itu diwajibkan untuk jamaah dan tiap-tiap jamaah diwajibkan ketika memakai sarung di bawahnya sarung harus pakai sabuk kayak nganggo celana itu sabuk supaya kenceng. Jadi ora wis jelas berarti koyo-koyo karena nganggo sabuk ora mungkin nek sembayang gue pas lagi sembayang sarungnya ucul. Untuk meminimalisasi. Ya mbok-mbok jenengan tahu napa mboten lagi nganggo sarung karena kesusu sarungnya lu kenceng. Allah lagi rong rekangat wis sarungnya udar. Jadi kalau sembayang karo nyekli sarung. Ya mbok mabur manuke sih. Kan gitu. Karena gitu. Jadi blurut bae sarung. Ya niku jadi itu termasuk nggo meminimalisasi napa jenenge yang mengurangi khusyuknya dalam sholat, tidak masalah. Jadi khusyukul jawarih, khudu'ul arkan. Bijamimah. Kalau disunahkan sholat itu paling bagus pakai putih ya, untuk supaya nek putih itu biasanya kosong. Jadi main fokus karo sholat. Makanya putih yang terbaik. Arep anggo batik tidak masalah, asal akhirnya tidak madoroti. Cuma yang terbaik itu putih. Yang terbaik putih. Umpama batik gambare wayang. Anak kan biasanya batik gambare wayang. Wayang dia gelut. Ana siji ndang nganggo tombak, siji nganggo pedang. Kok jenengan salah tamburine? Wah ke wayang nih apa ya? Arjuna ke karo Bima ke lagi perang. Akhirnya tekan rampung mukur mikirlah kelambi perang nih. Ini juga kadang mengganggu nih. Wa ma ta'alluquha. Kan jenengan gawe kaos ke mburine ana tulisane. Lu aja nggo salat. Nek nggo salat makmum nang mburine, waduh. Cinta pertama Nabi Adam. Waduh. Alas. Ya jelas mikirnya belayang-belayang ke kaos apik temen ya yang masuk tokulah. Nah, jadi tekan rampung mungkin mikirnya kaos tok. Sementara nek kanggo kaos kados niku aja nggo sembayangnya jamaah. Nek sembayang dewek sih ya ora apa-apa mungkin. Katen burine ora ana wong. Wa ma ta'alluquha anapun utawi hubungane apa ta'alluke hubungannya faedah bila iklan Allah. Jadi faedah pertama orang yang sholat itu adalah dia munajat, dia itu sedang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya jenengan tak kudu ngerti bahwa sholat ini saya menghadap Allah. Kayak jenengan menghadap guru, jenengan menghadap orang tua, menghadap orang yang penting kan sini. Nah ini menghadap zat yang menciptakan, ya kudu
kudu tawadhu, kudu andap asor dan sebagainya. Ini faedah pertama bagi sang musolli, orang yang sholat. Wa amma ta'alluquha, napa nutai hubungannya faedah bila iklan Allah, sedangkan hubungannya sing kali Allah. Faliannaha mongko krana temen sene sholat. Krana temen sene sholat iku mustamilatun mengku. Iku mustamilatun mengku ngalasana ing atase ngalam. Ngalasana ing atase ngalam ngalih ing atase Allah. Bijami'i ma kelawan sekabehane perkara. Yumkinu kang mungkin al makhlukina ing makhluk kabeh apa asana ngalam alaihi ing atase Gusti Allah. Bayane min jihatil istimali nyatane arah-arah geblengan secara global geblengan. Faina sana amangka temene ngalam alai ngatasé Allah. Iku imma bi isbati sifatil kalam. Iku imma bi isbati sifatil kamali. Ana kalane kelawan tetepe pira-pira sifat sampurna. Allati yo kamal fahamnahu kang maham sapa kita ing allati au nafyin naksi utawa nafi akan sifat kurang allati yo nakes alamnahu kang ngerti alimnahu kang ngerti sapa kita ing allati au isbati kamalin utawa netepaken kasampurnaan wasulabi waro imalan ndedel sak liyane perkara arafnahu kang ngerti sapa kita ing ma au bi isbati tafarrudi atau netepaken uliye duwenine atau uliye ndewene Allah bil kamali kelawan sampurna alladzi sifat sampurna dakarnahu kang eling sapa kita ingma bayane min jihati tafsili nyatane arah-arah perinci-perinci wal ijmali lan gemblengan lan global. Yang kedua, sholat itu yang tangan lukuha berhubungan dengan Allah bila jelas karena sholat nang jerone sholat niku kita niku melakukan melakukan ngalasana ngalam maring Gusti Allah. Ngalam muji maring Gusti Allah dengan segala bentuk yang ada pada diri kita. Contohnya napa? Kudune. Makanya pas sholat niku kabeh niku ngalam maring Gusti Allah, muji maring Gusti Allah, syukur maring Gusti Allah. Yaitu dengan anggota tubuh yang mau khudu'ul arkan, tubuhnya mengikuti gerakan sholat. Itu kan sholat itu tawadhu, nunduk. Mulanya sholat itu aja dengar niku dengar kaya wong gembelengan. Wong lagi madhep mengaring Gusti Allah nunduk. Sama ketika jenengan madhep maring wong sing den segani, nunduk. Wong karo wong benunduk aja mending maring Allah Subhanahu wa taala. Ini ku anggota tubuhnya. Juga panca inderanya fokus. Ana apa jenenge matane, penglihatannya, telinganya difokusaken. Makanya disunahkan ketika membaca bacaan sholat itu terdengar oleh telinga. Biar itu bacaan itu dicerna lewat panca indera telinga ke akal pikiran. Juga pikirannya. Dan yang paling utama adalah hatinya. Jadi seluruh anggota tubuh manusia itu madhep maring Gusti Allah. Yes, bijami iman. Kelawan keseluruhan. Yumkinul makhlukina, yang kongang dari makhluk. Jadi karena memang kita niku sedang menghadap zat yang menciptakan kita manusia, ya fokus kabeh. Makanya sholat niku seperti ini. Anta'alluqu billahi fali'an mustamilatun. Wa amma ta'alluquha, sedangkan keterangan nang asana alaihi min jihatil ismal, ngalem niku dengan global itu
tergantung kedalaman ilmuwan seseorang. Nek ilmunya matang ya, ketika mengucapkan Allahu Akbar langsung Allah mau menciptakan seluruh alam jagat raya kan seneng. Ketika bisa sampai ke sana itu memang derajatnya tinggi ya. Manusia itu seperti debu sirna. Ini karena kedalaman ilmu tiap-tiap manusia itu beda-beda. Wa ma ta'alluquha anapun utawi. Wa ma ta'alluquha anapun utawi gumantungane faidah. Sedangkan tangaluknya maring Kanjeng Nabi gimana? Bi rasuli kelawan utusannya Allah. Falamma fiya mongkos mangsane iku tetep ing dalam salat. Minas salami saking donga salam sholawat salam alaihi ngate Kanjeng Nabi uluk salam ngalih ngate Kanjeng Nabi wasatulan nakseni lahu maring Kanjeng Nabi biri salat kelawan dadi utusan summa sholati mongko nuli ndonga sholawat ngalih ngate Kanjeng Nabi wa ala ali lan keluargane Kanjeng Nabi qala li dawus sapa musannif ya. Jadi mulane nang ring joren salat nang tahiyat niku wajib ana sholawat ya nek ora niku berarti ora sah salate ana sholawat. Assalamu alayna wa ala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan begitu. Wa ma ta'alluquha anapun utawi hubunganipun faedah bijami ibadi klan sekabehane kawulane Allah al mukminina kang pira-pira iman wa biqaulilan kelawan dawe musolli juga gumantungan maring seluruh umat atau hambane Allah sing mukmin ya. Makanya nang jalane tahiyah niku assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu tayyirupo keselamatan alaina ingat sekito wa ala ibadillah lan ingatase pira-pira kaula bisallah as-sholihin kang pira-pira saleh kabeh. As-sholihina kang pira-pira saleh-saleh kabeh. Saleh. Jadi kawula sing saleh. Sinten kawula saleh? Kang aran soleh bagus atine krana mapan saring ilmune. Soleh niku begini niku. Atine apik karena apa? Ilmunya sudah mapan. Mapan niku maksudnya diamalkan, dipapanaken. Atine ilmune kon atine sumeleh, atine wis sumeleh, wis sabar. Iki jenenge mapan saring ilmune. Fa inna dzalika makanya naring jroning salat selalu didoakan ya, kepada Nabi, sholawat kepada Nabi, kepada sinten ngibad kawula-kawula saleh saleh. Fa inna dzalika mengko muslim mengkono yaqulu assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Muta'alliqun gumantungan. Muta'alliqun gumantungan bi kulli abdin kelawan saben-saben kawula sholihin kang soleh. Sholihin kang soleh min ahli samawati saking pira-pira ahli langit wal ardina lan pira-pira bumi. Makanya sakjane ketika kita sholat ini kita niku sedang mendoakan juga gumantungan kali sinten orang-orang soleh, baik orang-orang soleh yang sudah meninggal yang di langit caranya mapan nang jero langit ataupun wal ardina lan ing dalam bumi sing tesi urip. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Berarti kita sedang mendoakan. Wa kadzalika male salat niku utama banget, utamane kok. Wa kadzalika kaya mengkono-mengkono. Muta'alliq bi kulli abdin gumantungan. Akhbarona aweh kabar ing kita. Akhbarona aweh kabar ing kita atau hadis ing kita. Sapa Sayyidul Mursalina gustine pira-pira utusan. Wa khatamun nabiyyin lan pungkasane pira-pira nabi ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wa ala ali ajmain. Niki. Jadi faedah salat tadi kan bahwa afdhalul ibadah yang paling utama adalah tergantung faedahnya. Lah nang jerone salat faedah yang paling banyak ya. Yang pertama, nang jerone salat itu banyak sekali faedahnya. Makanya menjadi keutamaan dalam ibadah. Salat menjadi ibadah yang paling utama. Salah satu faedah yang pertama ini untuk diri sendiri orang yang sholat, yaitu musolli, yaitu tadi bahwa orang yang sholat itu adalah sedang berbisik, sedang menghadap maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Gumantungane maring Gusti Allah, kita ngalem maring Gusti Allah. Ngalem maring Gusti Allah, syukur maring Gusti Allah, kita sedang menghadap. Otomatis ketika menghadap Sang Pencipta, yo akal pikirane, hatine, panca indrane, arkane juga madhep maring Gusti Allah. Lagu mantungan kedua kepada Kanjeng Nabi nang jerone salat kita maca sholawat. Gumantungan karo orang-orang yang soleh yang selalu didoakan dalam salat niku. Ini kan nang jerone salat nang tahiyat assalamu alaikum wa ala ibadillahi sholihin. Wali sarafiha lan iku tetep kedue mulyane salat. Wafat lihalan utamane salat. Wasufat lan den sifate apa salat. Wasufat lan den sifate apa salat bin nahyi kelawan nyegah anil faksha saking penggai jember. Nganil faksha saking penggai jember wal mungkari lan mungkar. Makanya nganil faksha iwal mungkar, bahwa sholat itu adalah bisa mencegah perbuatan faksha iwal mungkar, perbuatan sing jember, sing elek, perbuatan maksiat, perbuatan kotor, perbuatan yang melanggar, perbuatan sing ora ana faidahe. Waraf ngidarojati lan ngeluhuraken derajat pangkat. Kemuliaan sholat bisa menghindarkan manusia itu meninggalkan penggawe jember elek lan penggawe mungkar sesat. Lah sholat itu kemuliaannya juga mengangkat derajat, pangkatnya itu munggah. Wa takfiril khoti'ati lan nglebur pira-pira kesalahan. Sholat itu juga kemuliaannya, salah satu kemuliaan sholat adalah menghapus dosa, menghapus kesalahan. Wa maksuduha utawi, nah itu kan tadi sarofiyah kemuliaannya. Wa maksuduha tujuannya sholat, tujuannya njenengan sholat itu apa? Al-adamu kang agung. Tujuannya sholat sing agung napa? Iku tajdidul ahdi, ngenyari perjanjian billahi kelawan Allah. Tajdidul ahdi, ngenyari perjanjian billahi kelawan Allah. Jadi tujuan utamanya sholat adalah men kita niku selalu semangat terus ngenyari janji mari Gusti Allah. Jadi nek bar sholat semangat, bar sholat jadi wong semangat terus karena sholat itu sehari lima kali. Jenengan duwe HP, dicas sedina ping pira. Semakin dingku dicas terus. Niku cas niku kan men go semangat, men HP-ne ora lowbat kan. Harusnya orang sholat itu karena keimanannya selalu dicas terus sedina ping 5. Usarap mandan ora kelean mari salat maning ana waktu salat maning. Akhirnya ingat terus. Tapi siki salate ora tau inget wis walau-walau. Makanya tujuannya, mengenai jenengan kudu ngerti bahwa tujuannya salat itu adalah untuk tajdidul ahdi, memperbaharui perjanjian maring Allah Subhanahu wa taala. Janji terus. Ya Gusti. Kain jenengan kok dibalani wong terus sing mempeng nggih Pak.
5 jam bel maning ala pin apa Pak sing mempeng ya Pak langsung mempeng sesune bosen lah wis rasa ngebel Pak lah jangan jenengan komandek salat ya nyelamat wong sedina ping 5 bae kadang kita niku ora ingat maring Gusti Allah mone malah ekstrim ketika pertama menerima perintah salat itu sehari 50 kali bayangkan karena tahu kondisinya manusia tempatnya keluputan kesalahan mulane pertama perintah 50 kali bayangkan 50 kali nang dibae nih awan ping selawe wengi ping selawe modiar ngono wong ping 5 bae rasane wis sering ninggal aja meneh ping 50 padahal itu untuk menyelamatkan supaya kita niku selalu ingat terus tapi dilonggar sampai 5 kali wa qadis tamalat dan teman-teman muat atau mengku apa salat wa qadis tamalat teman-teman muat atau mengku mencakup apa salat mina amalil qulubi saking pira-pira ngamale ati wal sunilan pira-pira lesan wal jawari hilan pira-pira anggota badan wal jawari lan pira-pira jawarih anggota badan fardhon ing fardune wanadban lan ing sunate alama ing atas perkara lam yastamil kang ora mengku alaihi ing atas ma lam yastamil kang ora mengku alaihi ing atas ma apa ghairuha liyane salat wanu yalan dan cekal po via salat wanu yalan dan cekal via dalam salat ngan amalin saking pira-pira ngamal wa aqwalin lan pira-pira ucapan lam yunhi kang ora den larang apa nganha amal fi ghairiha ing dalam liyane salat kullu dalika utai saben-saben mengkono-mengkono kullu dalika utai saben mengkono-mengkono qadis tamalat liyatafarra supaya sampurna sepal mukallafu wa mukallaf walal iqbali ngatasé madhep alaihi ing ngatasé salat setuluh ngamal perbuatan 10 akwal ucapan lebih-lebih pakaian yang tidak melanggar untuk kekhusyuan salat ya ndak masalah nang Arab salatnya nggo jubah nang Indonesia salatnya nggo sarung ini ndak masalah adabnya berbeda kadang alal iqbal ing atase madhep alaihi ing atase salat liana maksudahu karena tiap-tiap daerah itu tradisinya beda liana maksuduha liana maksudaha liana maksudah karo temesune tujuane salat iku tasdidul ahdi ngenyari perjanjian iku tasdidul ajli ngahdi ngenyari perjanjian billahi kelawan Allah tergantung kita mau terikat kontrak terus dengan Allah sedina kontrak kaping 5 kontrak terus Gusti kula dados sampeyan inna sholati salat saya wa nusuki ibadah saya wa mahyaya hidup saya wa mamati lan mati saya lillah karanten panjenengan aku terus abun tiap-tiap waktu salat tiap hari 5 kali walidzalika lan karena mengkono-mengkono tasdidul ahdi jungilat dan datiaken lah gitu salat apa mawakitun pira-pira waktu mutaqaribatun kang parek-parekan makanya salat itu ada waktu-waktunya dan waktunya berdekatan tidak berjauhan dan ada di pertengahan biasanya awal siang niku subuh umpamanya subuh ya diawali subuh siangnya duhur terus ngasar mau menghadapi malam maghrib terus ngisa itu baunya berdekatan karena malam itu untuk istirahat nanti kalau orang itu kepengin keutamaan makanya yang menjadikan wali itu adalah sunnahnya wajibnya jelas dilakukan tambah kesunahannya tahajudnya mempeng nanjuran wiridane munajat maring Gusti Allah kan begitu nek esuk napa duhane nggih qobliya ba'diyah nggih
Niki tambahan-tambahan waktu sholat sing ningkataken maring derajat. Makanya sholat niku di waktu-waktu. Makanya ketika sholat ngisa sudah ya sudah. Jeda waktu niku jam 8 sampai tekan subuh jam 4. Lama banget tuh, 8 jam. Lah orang yang mengerti peluang di antara 8 jam itu dengan sholat-sholat sunai. Mutaqoribatun, parak-parakan. Waktu-waktu sholat itu berdekatan. Alasannya li alla yabmuda, supaya yen to ora adoh, supaya tidak jauh apa ngahdul abdi perjanjiane kawula. Apa ngahdul ngabdi perjanjiane kawula bi dzikrillah taala kelawan eling maring Allah. Ada waktu-waktunya supaya tidak berjauhan. Sikumpama waktu subuh kok terus ngasar orang naduhur umpama. Niki jedane kesuwen. Kok esuk muput ora tekan sore, kelingan salat akhirnya malam. Beduhur, kadang duhur diilangi. Lah, ora usah duhuran. Seperti ini akhirnya. Padahal duhur itu untuk memanusiakan kembali bahwa manusia adalah ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Men eling maring Gusti Allah. Karo istirahat leren jedot nggih, sebaya. Itu seperti ini, men ora kaya robot. Itu di situ. Qala dawu subhanahu ta'ala Gusti Allah taala wa aqimis shalah li dzikri. Wa aqim lan jumenengono sapa sira. Dirikanlah as-sholata ing salat. Li dzikri krana eling maring ingsun. Dirikanlah sholat, jalankanlah sholat. Neng akim niku lebih nopo mendirikan sholat. Ini benar-benar sholat ini sebagai barometer. Sholat itu untuk selalu ingat paring Gusti Allah, ingat perjanjian kontrak. Maka ketika kita keluar dari nopo kontrak, kita niku nyekeli kontrak niku. Bar sholat, ya dagange sing amanah, jadi pejabatnya sing amanah, para keluarganya ya sing welas asih, para berkumpul dengan orang lain juga yang akhlaknya baik, kan begitu kontraknya. Lah orang kadang sholatnya lali, apalnya bacaan sholat itu sapal kecepal, mulanya semakin lama sholat kita ini semakin cepat karena semakin hafal, tapi tidak paham. Metu sholat sandalku mau elek, wah kira sing anyar, waduh alhamdulillah rezeki non blok lah apa itu rezeki jelas-jelas haramnya rezeki non blok. Nah ini sing akhirnya orang melakukan sholat bukan memperbaui perjanjian kontrak nih paling Allah, tapi karena memang sholatnya lupa. Tujuannya sholat untuk apa itu lupa, orang ngerti. Sholatnya wis koyo-koyo ngelakoni kewajiban wis ketok. Jadi lupa tujuan sholat, bahwa sholat itu adalah tasdidul ahdi, perjanjian kontrak maring Allah Subhanahu wa taala. Fal fardu mongko utai fardu. Sholat fardu fiha ing dalam sholat. Fal fardu mengutaiwi fardu teman iki manane fardu kewajiban fi ing dalam salat min afngadil qulubi saking pira-pira penggaweane ati. Yang wajib nek kepengin salate niku perjanjian betul nang jorane salat, khususnya salat fardu. Dan itu dikerjakan oleh afngadul qulub atine, yaitu an-niyatu niat. Lah kadang kita niku sholat itu baru niatnya saja dari hati. Allahu Akbar, ketika kita mengucapkan takbiratul ihram, hati kita niku kerentak bahwa kita niku melaksanakan sholat. Wal ikhlasulan ikhlas, kadang ikhlasnya urung. Sholat imamnya suwe temen, diwaca sing dawa-dawa boxing endep ibna tok karo kulhu kesuh pisan ora ikhlas. Soalnya gara-gara apa baru game-gamean 5 jam gue orang ngeluh belas, tapi sholat mengukur 5 menit
rasane wis bedegel atine. Ora maning-maning makmum nang imam ki ya. Wis imame ki desa ucapan bacaannya biasa suwe pisan. Lha imam ku dinyek terus niku jenenge. Padahal jenengan ketika kepengin selesai sholat niku gara-garane kepengin game-gamean sing ora atine ora ikhlas. Memang kadang sholat kita dalam hati hanya sebatas niat, hatine sing melu sholat. Ikhlasnya belum. Wal imanu lan iman, kudu imane ana tetep nang jerone. Pas waktu kita sholat, bahkan di luar sholat iman itu harus ada terus. Wal mandubu utawi kang den sunataken mindalika saking mengkono-mengkono afwal qulub iku syai'ani rong werna rong perkara boleh iku syai'ani rong werna sedangkan yang disunahkan dalam hati ketika kita sholat ahaduhuma uti salah sini syai'ani iku adullu ino hatinya merasa hina. Karena apa? Karena kita niku sedang menghadap sang pencipta yaitu Allah Subhanahu wa taala. Wal khudu ulan andap asor. Ora telitikan meneng. Wong nang ngarepe guru, nang ngarepe wong sing diwedeni be wedi ngeteter, lha iku nang ngarepe Gusti Allah malah ora. Ya, khudu. Ya. Kita sedang menghadapi zat yang maha menciptakan seluruhnya. Mulai DP anda pasor khudu mulai kadang ana wong salat sing niki meneng nyengikri meneng banget wa dhara'atulan DP anda pasar DP hampir sama sebenarnya mana tadarru khudu wal khusu'ulan khusuk fokus anggota badan, panca indera, hati, akal pikiran semua khusyuk. Walau khusyuk lan khusyuk yang disunahkan. Nek sing den wajibaken niat ikhlas karo iman. Yang disunahkan yang pertama merasa hina, andap asor, terus yang khusyuk niku. Wasani mulahadatu ma'anil adkari sholah wa qiraatil Qur'an wallahu alam. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim daman ala sayyidina